Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alhamdulillah wa hamdalillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah utawi sakabehane puji. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi kagungane Allah. Rabbil alamin kang mangerani alam kabeh. Wal akibatu utawi diwales kang bagus. Wal akibatu utawi diwales kang bagus iku mutakina. Ketua wong kang padha takwa. Wassalatu utawi shalawat wassalamu lan keselamatan iku ala nabiyhi muga tetep ing atase nabi Allah Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluarga Nabi Muhammad ajma'ina halas kabehane. Di ajma ini mboten benak-benak keluarga ni Kanjeng Nabi kabeh. Tilong eno niku biasanya ciri khasi mboten niku ajma'in. Wa ashabihi ajma'in. Sahabat ajma'in alihi ajma'in. Tilek aliran lintune nang sing Syiah dan sebagainya ono sing Ali tok, ono sing Utsman tok, ono sing Abu Bakar moh, Umar moh, pokoke Ali tok, ono sing dimilih-milih. Tilek NU Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdliyah ajma'in wa alihi ajma'in wa ashabi ajma'in kabeh. I'lam ngerti ya sira anna wahidan sak temene wong suwiji minat talabati saking murid al mutaqaddimina kang wis dhisik iku lazaman tepi sapa wahid khidmat asy-syaikhi khidmat Syekhil Imam Zainuddin yang ngeladani Syekh Imam Zainuddin hujjatil Islam kang dadi hujjai Islam Abi Hamid rupane Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Qadasa muga nyuci akan sapa Allahu Allah ruhahu yang ruhai Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Washtaghala lan ketungkul sapa Syekh Abi Hamid Muhammad. Oh, itu ya. Washtaghala lan ketungkul sapa wahid muridene wau, muride Abi Hamid. Washtaghala lan ketungkul sapa wahidan minat talaba al-mutaqaddimin. Bitahsini kelawan ngasilaken ngasilakan ilmu wa qiraatil ilmi lan maca ilmu alaihi tetep ing atase wahid hatta jama'a sehingga terkumpul ngumpulaken hatta jama'a sehingga ngumpulaken sapa wahid taqa'iqal ulumi ing pira-pira lembute pira-pira ilmu tako ikol ulumi ing biro-biro lembuti biro-biro ilmu wastakmala lan dadi sampurno wastakmala lan nyampurna akan lan nyampurna akan sama wahid faldo ilan nafsi ing biro-biro kautamaane awak tuma innahu mongko nuli sak temene wahid iku tafakkaro mikir-mikir sapa wahid iku tafakkaro mikir-mikir sapa wahid yauman ing dalem siji dina fi hali nafsihi ing dalem tingkah awake wahid fi hali nafsihi ing dalem tingkah awake wahid wa khotoro lan kumrentek terlintas terbersit ala balihi ing atase atine wahid
Wa qala lan ngucap sapa wahid. Ini sak temene ingsun. Ini sak temene ingsun iku korok tu maca sapa ingsun. Wis maca sapa ingsun anwa'an ing pira-pira werna. Ini sak temene ingsun iku korok tu wis maca sapa ingsun anwa'an ing pira-pira werna minal ulumi saking pira-pira ilmu. Wasaraftu lan ngentekno sapa ingsun. Wasaraftu lan ngentekno sapa ingsun ri'ana umri ing mangsa segere umur ingsun. Ri'ana umri ing mangsa segere umur ingsun ala ta'allumiha ing ngatasé nyinauni ulum. Ala ta'allumiha ing ngatasé nyinauni ulum. Wa jam'iha lan ngumpulaken ulum. Wal ana lan ing dalem saiki yang bagi sayuk joli maring ingsun an a'lama ingin to ngawruhi sapa ingsun ingin to ngawruhi sapa ingsun aya nauiha ing endi-endi wernane ulum ing endi-endi wernane ulum yang fa'u kang manfaati yang man, yang fa'u kang manfaati ni ing ingsun godan ing dalam sesuk wayu anisu langkang ngantengaken wayu anisu langkang ngantengaken ni ing ingsun fi kobri ing dalam kuburan ingsun wa ayyaha lan endi-endine ulum la yang fa'ukan orang manfaati apa ilmu la yang fa'ukan orang manfaati apa ilmu ni ing ingsun hatta atruka sehingga ninggal sapa ingsun hu ing ilmu hatta atruka sehingga ninggal sapa ingsun hu ing ilmu kama kola kaya oleh ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma doa Allah ini sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun kebawa reksa sapa ingsun iku a'udzu nyuwun kebawa reksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan min ilmin saking ilmu la yang fa'u kang ora manfaat fastamarat mongko tetep atau berlanjut apa hadihil fikratu ikilah pikiran hatta kataba sehingga nulis sapa wahid hatta kataba sehingga nulis sapa wahid ila khadrati syekh hujjatil islam maring ngersane syekh hujjatil islam muhammadin al-ghazali rupane syekh muhammad al-ghazali rahimah muka-muka melasi ing muhammad al-ghazali sapa Allah ta'ala Allah ta'ala istifta'an krono nyuwun fatwa istifta'an krono nyuwun fatwa wasa'alalan takon sapa wahid wasa'alalan takon sapa wahid hu ing Syekh Muhammad Al-Ghazali masaila ing pira-pira masalah wal tamasala nyuwun sapa wahid minhu saking Syekh Muhammad Al-Ghazali nasihatan ing nasihat wa du'aan lan du'a qala dawuh qala ngucap sapa wahid qala ngucap sapa wahid wa ingkanat lan senajan ono lan senajan ono apa musannafatu syaihi kitab kang den anggit syekh kitab kang wis den anggit syekh kal ihya kaya ihya wa ghairi hilal liyani ihya iku tashtamilu mengko apa musannafat iku tashtamilu mengko apa musannafat ala jawabi masaili ing atase pira-pira jawabane masalah ingsun lakin maksudi tetapi maksud ingsun ayat tuba ingin to nulis ayat tuba ingin to nulis sapa asyehu syekh
hajati ing piro-piro kebutuhan ingsun fi warokotin ing dalem piro-piro lembaran. Takunu kang ono apa warokot iku ma'i sartane ingsun muddata hayati ing dalem mongso urip ingsun. Wa a'malu lan agawe sapa ingsun lan agawe sapa ingsun bima kelaman barang fiha ing dalem warokot muddata umri ing semangsane umur ingsun insya'a namun mengersaakan sapa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala fakataba mongko nulis sapa asyaihu syekh Syekh Al-Ghazali hadihi risalata ing ikilah risalah ilaihi maring wahid fi jawabihi ing dalam jawabane wahid. Wallahu hale utawi Allah iku alamu kang luweh ngawruhi. Jadi kitab ini sebenarnya adalah jawaban dari surate santrine Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali ini gak ada santri sing biasanya ngeladeni, kemudian wis santri ini pun boyong barang, pun boyong wis balik nang omahe dhewe. Kemudian napa rumaos dereng cekap oleh sinau. Jadi wong golek ilmu niku semakin banyak yang kita ketahui maka kroso semakin sedikit yang kita ketahui. Jadi semakin kita banyak belajar, semakin sedikit yang kita ketahui. Mergo napa? Mergo saking ombone ilmune Gusti Allah. Jadi nyebutin nek diitung aja nih. Ya. Roh niki tambah. Kok tambah gak iso ya? Tambah didik, kroso tambah didik, kroso tambah didik. Nah, kok wong bener. Lek wong sombong, sikil wakil, sangkos iso sembarang karir langgar dan pentan ya. Lek wong sing tepak, wong sing genah, biasanya semakin belajar, semakin merasa kok kurang ya sih, kok sih kurang. Tapi lek wong sing sombong, seneng aneh dana, yuk sangkos sorong wakil, yuk sangkos garis doktor. Terus rumah wong sebutin perlu belajar malik. Nah ini surate santrine Imam Ghazali, nah Imam Ghazali nyuwun diberikan nasihat sekhusus kanggo piyambak iki agar bisa dipraktekkan di kehidupan. Dadi ditulis nang kertas cek kena diwaca saben sak wayah-wayah lek ajeng nggowo ihya kan kegedhen nek wong. Meskipun semua yang saya tanyakan di sini sudah tercantum di dalam ihya-nya karangannya Syekh, tapi saya ingin sekhusus kanggo kula mawon Syekh. Jadi njaluk sekhusus dan dibales jadilah kitab ayuhal walad iki. I'lam ngertiyo siro ayuhal waladhu anak lanang wal muhibbu kang den senengi al azizu kang mulya atola muga dawaaken sapa Allah atola muga dawaaken sapa Allah bago kae tetep siro bitaatihi kelawan taat maring Allah wasalaka lang ngambahaken sapa Allah wasalaka lang ngambahaken sapa Allah bika kelawan sira sabila ahibbaihi ing dalane wong kang seneng maring Allah inna mansyurun nasihati sak temene nasihat kang wis tersebar iku yuk tabu den tulis min ma'dinir risalati saking dasare risalah. Ma'din niki nek sampean madhasi nang kamus iki artine tambang. Jadi sebenarnya sebuah nasihat-nasihat sing yang sudah familiar niku sudah diambil digali dari risalah-risalah. Ingkang lamun ana kot balago teman-teman wustu meko kaing siro minhu saking makdini risalah apa nasihatun nasihat fa ayu hajatin monggo endi hajat laka kedua siro fi nasihati ing dalem nasihat ing sun wa ilam yablu lan yento durung tumeka
wa ilam yadullah yang taturu tu mengkong ka ing siro fakul mengkong ucapa siro li ing ingsun madha ing opo hasolta kangus ngasilakan siro fi hadhi sirina ing dalem ikilah piro-piro tahun almadhiya di kangus keliwat. Ayuhal walad hu anak lanang min jumlah lima saking jumlahi perkoro min jumlah lima saking jumlahi perkoro nasoha kangus nasehati bihi kelawan ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah umatahu ing umate Rasulullah kauluhu utawi dawuhe Rasulullah alamatu i'radillahi ta'ala utawi tandane mengune Gusti Allah utawi tandane mengune Gusti Allah anil abdi saking kawula iku istighaluhu ketungkule abdi iku istighaluhu ketungkule abdi ketungkul niku sibuk bima kelawan perkara layakni kang ora maedai layakni kang ora maedai apa mah hi ing abet wa inna ro'an lan sak temene wong lanak wong sak temene wong wong suwiji wa inna ro'an niku wa in imra'un nggih la ana sawab wa inna ro'an lan sak temene wong suwiji dhahabat kang ilang dhahabat kang ilang apa sa'atun mongso min umrihi saking umure abet min umrihi saking umure imrok imrokan ya fi ghairi ma khuliko ing dalam sa'liane barang kang den dadekaken lahu kedue imrok minal ibadah di saking ibadah la jadirun mongko pantes atau layak antatula apa antatula yang todowo alaihi ingatase imrok apa hasratuhu getun getune imrok penyesalan waman lan utawi sapane wong jawaza iku jawaza kang ngluwi iku jawaza kang ngluwi al-arba'ina ing petang puluh iku jawaza kang ngluwi sapa man al-arba'ina ing petang puluh walam yaghlib lan ora ngalahaken walam yaghlib lan ora ngalahaken apa khairuhu kebagusane imrok imrok wong suwiji ya dadi imro'ah imrok syarrahu ing alone imrok falyata jahaz mongko siap-siap sapa imro ilan nari maring neraka wa fi hadhihi nasihati lan iku ing dalem ikilah nasihat kifayatun utawi cukup li ahli ilmi kedue ahli ilmu. Jadi nasihat pertama yang disampaikan oleh Imam Ghazali adalah peringatan tentang pentingnya penggunaan waktu. Jadi alamati radhiyallahu ta'ala anil abdi istighalu bima la ya'ni. Jadi tengere Gusti Allah itu berpaling napa mboten dari kita. Niku adalah yen delok awake dhewe meneh. Kalau kita disibukkan untuk perkara yang tidak bermanfaat, berarti Gusti Allah sedang berpaling dari kita. Dan ini memang tantangannya wong-wong milenial ini. Soalnya cengkelane pun HP. Jadi bagaimana kita menggunakan HP atau menggunakan smartphone, ya, smartphone ini dengan smart, dengan benar-benar smart. Jangan-jangan HP-nya smart tapi penggunaannya tidak smart. Senganggur ini kalah smart sampai HP ini. Ya, jangan sampai. Jadi tengerin Gusti Allah berpaling dari kita niki kalau kita sudah disibukkan untuk perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Misalnya scroll kipu-kipu lambe turah. Kak mari-mari banyak scroll.
sekolah terus ono gosip anyar update. Nah, ini terjadi alamatul ilahillah, hati-hati. Lek pun roh ngene iki kan berarti ketika sampean ono lambe turah kok iki seru iki gosip iki. Terus golek mana terus ono mana sungguh yo iki ngawe sungguh iki. Tapi hati-hati, wah ini alamat iradillah ini tandanya Gusti Allah mengui disibukkan dengan sesuatu yang tidak manfaat. Manfaatnya sama menterlengi lah, itu lah ini apa? Lah gosip tau, nambah-nambahin dosa. Kemudian wa ini mer'an dahabat sa'atun min umrihi. Jadi uang ini kulek kehilangan waktu meskipun didik. Waktu kok didik tidak digunakan untuk ibadah, maka pantas atau layak untuk getun sedowo. Disengkilang itu waktu didik kanggo ibadah ini, kanggo napa? Kanggo mboten ibadah didik. Tapi getun ini kok dowo, getun ini dowo. Jadi layak dan pantas. Kadang kita ini wes tidak napa? Kita gunakan untuk sesuatu yang sia-sia tapi tidak langsung getun. Gimana? Enggak jadi, tidak langsung sok getun aja sih, biasa-biasa mawon. Kadang getunnya buatan saat ini jane getun. Dan hati-hati, waman jawa saat kaina walamnya belum khairu syarrahu niki, sama si nom dulu sampai 40. Hati-hati, uang niki lewat melewati 40 tahun, kok kebaikannya ini belum mengalahkan kejelekannya, nah, harus siap-siap masuk neraka. Didendeni turun-turun mesti didendeni. Dan ini menakutkan kan ya. Sampai mungkin dulu pakai pedi soalnya si nom-nom. Lalu lagi mesti telung-telung munggah kurang didik. Nanti kalau kebaikan belum bisa mengalahkan kejelekannya si ake ele mesti umur petang bolu ya hati-hati. Soalnya tengkeren ini umur petang bolu kan jenab ini di apa? Di ditetapkan, dikukuhkan menjadi rasul ini pada usia 40. 40 ini masa-masa di mana dewasa matang, matang lagi biasanya. Nek sampean iki dereng patek matang untuk kemampu. Ayu halwalat ho anak lanang, an nasihatu utawi nasihat iku sahlatun gampang. Wal muskilu utawi kang muskil kang abot iku kobuluha nerimo nasihat. Li'annaha krono nasihat fi madaki muttabi'il hawa ing dalem rasane wong kang anut hawa nafsu iku murratun pahit. Idil manahi senajan perkara kang den cegah iku mahbubatun den senengi fi qulubihim ing dalem atine muttabi'il hawa. Wa 'ala khususi lan yang ngatasi kang khusus liman kedua wong karena kang ono sopoman tolibal ilmi kang nyuprih ilmu arrosmi kang resmi atau formal wa mustagilan lang ketungkol fi fadlin nafsi ing dalem kautamaane awak wa mana akibit dunia lan saingan ing dalem dunyo. Fa innahu mongko sak temene mengkono kelakuan iku yahsabu nyono annal ilma sak temene ilmu al mujarradakan ijen lahu ketuwe man iku saya kunu bakal ono apa najatuhu keselamatane keselamatane man wa khalasuhu lan tu mekonin man atau capaiannya seseorang fihi ing dalam ilmu mujarrad wa annahu lan sak temene man iku mustaghnin semoga anil amali saking amal wa hadza lan utawi iki iku i'tiqadul falasifati keyakinane ahli filsafat atau para filosof. Subhanallah nyuci akan sapa ingsun ing maha sucine Allah al-Alim kang maha agung. Nanti nasihat kedua adalah Imam Ghazali mengatakan an-nasihatu sahlah. Nasihat ini gampang. Oh guru ngomong ae.
gampang nasihat ini gampang. Sampai pun mungkin bisa memberi nasihat, nggih mboten? Gampang. Sing abot iki napa wala muskilu qabulu. Yang abot iki nerimo ne. Nerimo nasihat iki mboten gampang. Makane ojo kaget lek ana arek sing angel tuturane, angel kandhane. Sebab napa? Wala muskilu qabulu. Nerimo nasihat. Kok saged ngoten? Mergo napa nggih? Mergo fi madzaki mutabi'il hawa murrah. Monggone wong sing nganut hawa nafsu niki ngomong niku pahit, nasihat niku pahit kaya obat. Wong sing nganut napa? Yang mengikuti hawa nafsu, nasihat niku yo pahit kaya obat. Makane mboten purun. Dan perkara yang dilarang niku biasanya perkara sing disenengi. Kaya kama kola rama irama. Ya apa? Ora. Apa? Judi. Kenapa yang enak-enak yang dilarang? Ini judi ge. Aku judi lah itu. Heeh. Fatim iki penggemar rama irama. Gini ku memang. Dan khusus lagi, lebih khusus lagi, di khusus no niki Imam Ghazali wa ala khusus liman kana talibal ilmi ar-rasmi. Khususnya bagi mereka yang mencari ilmu ar-rasmi, napa ilmu? Yang mencari ilmu formal. Kuliah ini formal banget. Formal, sak formal-formal. Ya, hati-hati. Kebanyakan orang yang mencari ilmu secara formal niki biasanya terjebak dalam gemerlapnya manakib dunia, saingan dunia. Sing digolai yang diharapkan dari kuliah ini biasanya nopo? Teko sekolah formal ini. Gelar terus lek pun oleh gelar oleh kerja, lek pun oleh kerja jabatan, lek sudah jabatan oh bojo ganteng. Dan ini perlu kita hati-hati, jangan sampai gitu dunia ini penting, dunia ini penting. Sama yo cok semua aku gak gelem, gak gelem dunia. Yo aku tuh gelem. Wong ora dunia gak gelem dunia, aku tuh gelem. Tapi kita harus mampu mengendalikan dunia. Ya. Jadi ketika kita melakukan apa jenenge sekolah yang sekolahan formal niki yang harus dijaga niku niat. Itu harus dijaga niate. Di niate tetap golek ilmu, utama golek ilmu. Ojo sampai niat utamanya jangan sampai gelar. Lu gelar ya gak apa-apa. Tapi niat utamanya adalah ilmu. Niku secara besarnya. Dalam lingkup yang lebih kecil, kuliah niki ojo niat golek nilai tok. Ilmu sing penting. Nilai, gelar niku semua adalah identitas. Yang lebih penting dari identitas adalah kualitas. Kualitas ilmu ini kualitas. Percuma gelare wakeh. Gelare wakeh misalnya Fatimah, dokter, profesor dokter Fatimatuz Zahra. Fatimatuz Zahra ya. Fatimatuz Zahra, MPD, MSG. Gelare MSG. Tapi kualitasnya juga sampai kalah mentereng dengan gelarnya. Jadi yang utama adalah kualitas. Identitas tetap harus. Zaman saat ini kualitas tidak mungkin cukup ya, karena saingannya teman butuh untuk agar sampai bisa bertarung dengan di dunia luar. Identitas itu perlu, tapi kualitas jangan lupa. Layaklamu orang roh hadal magruru utawi barangkang hada utawi iki iku al magruru barangkang bijuk annahu sak temeneman hina hasola ing dalem semangsane ngasilaken sapa man al ilma ing ilmu idlam ya'mal
nalikane ora nglakoni sapa man bihi kelawan ilmu iku takunu ono apa al hujjatu hujjah alaihi ing atase man iku akada kokoh kama kala kaya oleh ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam asyadun nasi utawi luweh banget de menungso apane azaban siksane yaumul kiamati ing dalam dino kiamat iku alimun wong kang alim la yang fa'u kang ora manfaati kang ora manfaataken hu ing alim sapa Allah Allah bi ilmihi kelawan ilmune alim niki luweh medeni mana niki dawuh Kanjeng Nabi asyadun nasi azaban yaumul kiamati alimun la yang fa'u Allah bi ilmihi. Jadi wong sing banget siksaane niki orang-orang yang sudah tahu ilmunya tapi mboten purun ngelakoni. Nah niki bahaya. Dan disinggung lagi oleh Imam Ghazali tadi bahwa orang-orang yang mencari ilmu yang resmi, yang formal biasanya hanya disibukkan dengan manakibid dunia, dengan gemerlapnya dunia, dengan apa? Saingan gedan-gedanan gelar. Gelar saingan dunia. Dan mengira bahwa keberhasilan itu adalah ketika mereka mendapatkan dunia tadi, mendapatkan gelar, mendapatkan nilai yang wah, itu adalah keberhasilannya. Padahal ada yang lebih penting, yaitu amal. Jadi maka jangan heran, harusnya apa namanya? Dan Imam Ghazali mengatakan agawi kaya ini perbuatannya orang-orang ahlu ini kodul falasifah, keyakinannya wong-wong ahli filsafat. Karena memang Imam Ghazali ini sangat menentang sekali filsafat ya. Filsafat itu kan penggunaan pikiran secara radikal, sehingga saking radikal yang menyampingkan Al-Quran dan hadis. Imam Ghazali menentang mungkin. Jadi menurut Al-Ghazali ini perbuatannya orang-orang falasifah yang sangat ditentang oleh beliau. Dan karena filsafat itu adalah sebuah metode berpikir yang radikal, memang ada manfaatnya, tapi tidak sampai menyampingkan Al-Quran dan hadis. Arti ojo mek dipikir-pikir tapi dilakoni. Tidak ada wayahe sing angel iku apa? Praktekke. Sing langen iki praktekke. Nek ilmune ngoten iku menghasilkan ilmunya gampang, tapi sing angel praktekke. Dipraktekkan ana yae praktekke. Mergo praktek itu tidak sepraktek itu. Jadi mergo saking abote praktek tidak sepraktek itu. Sampai di jauh, nah di pelajaran no, yang penting itu rek prekedek karena prekedek itu tidak seprekedek itu. Dan jangan heran meskipun sampai menghasilkan skripsi ya, skripsi ini kan produk dari berpikir secara mendalam gitu. Lek gak kopas loh yuk. Lek gak copy paste gitu ya. Karena skripsi itu merupakan produk dari berpikir secara mendalam. Harusnya skripsi ini kan penelitian. Kenapa kok banyak penelitian yang enggak ada hasilnya? Skripsi kita, penelitian kita hanya berakhir di perpustakaan yang kemudian menjadi usang, di berdebu, enggak ada yang membaca. Ini badan. Kok tidak ada manfaatnya? Karena apa? Tidak diamalkan. Jadi mek dibahas, pun cukup oleh gelar wis mari. Karena tidak dibahas. Ya makan ya pantes ngene-ngene ya. Karena nopo? Mboten diamal nih. Jadi sedikit diamal no iku luwe jos ketimbang wah keh tapi mboten diamal. Tiwas-tiwas ketek-ketek kertas nang akeh. Nggae kertas iki ya nembang pohon ujung-ujungnya berakhir di perpustakaan menjadi buku yang usang. Astagfirullah. Amin. Warwiyah warunya lan den riwayataken anna junaidah sak temene junaid qodasa muga-muga nyucikaken qodasa wis nyucikaken sapa Allah Allah sirrahu ing
sirahu ing sirie junet ruia ruia dan tinggalaken fil manami ing dalam ngipi. Jadi kok ing dalam ngipi, ing dalam turu. Jadi ruia fil manami ing ngipi ba'da mautihi ing dalam sause matine junet. Fakila mongko den dawaken lahu maring junet mal khabar ma iku apa al khabar utawi khabar ya Abul Qasim li Abul Qasim qala dawu sapa junet tohat sesat tohat sesat atau sasar apa tilkal ibarat mengkono pira-pira mengkono ibarat wafaniat lan rusak apa tilkal isyaratu mengkono pira-pira isyarat wa mana fa'alan ora manfa'atina ing kita illa ruka'atun kejaba pira-pira rakaat rakaatna kang wis rukuk sapa kita ha ing ruka'at fi jawfil lail ing dalam tengah wengi. Jadi suatu hari Junet niki menampakkan Imam Junet niki pun sedo kemudian hadir dalam mimpi seseorang. Mau ditakoni mal khabar ya Abul Qasim. Abul Qasim ini Junet niki wau, Imam Junet niki wau. Ya apa kabare? Gak sik penak jamanku to gak ngono rek. Ya napa kabare ya Abul Qasim? Dawe Imam Junet tohat tilkal ibarat wis ibarat-ibarat cair-cair ini gus gak ada gunanya gak ada manfaat ini jeruk kubur nih. Yang bermanfaat hanya rokaat-rokaat yang telah kita lakukan pada pertengahan malam hanya itu yang bermanfaat sembilan yang ini pun tidak ada manfaatnya dawe Imam Junayd wallahu alam bisawab. Mengumpulkan keterangan simpan manfaat.